di tangan. Ora ono cacing ra di tangan. Nek dikai tangan ngaplok di asem. Nesu. Kalah batah nesu. Oh, alah Pak. Kowe roh cacing. Roh cangkeme cacing ning Cangkeme cacing ning ndi, Bu? supporter. Cangkeme cacing ning ngarep. Dadi nek ame mlaku lho cangkemku ngono. Iya ta ora yo. Ning guri. Masa nek ame mlaku ngampiri lho cangkemku keri. Wah, larah. Lah nek kowe cacing cangkeme ning Ya ora roh. Ya kowe iki takon kok ora ngerti jawabane ya carane ya. Jimok cacing itik-itik. Wah anggere guyu ya iku cangkeme. Sesuai stres perkara jagongan iki aku. Lah kaya ya bento kok ana ula kok dikai sikit cokot. Lah ya bener aku. Lah aku ya srekalan kok. Kewan apa sing paling gedhe? Gajah, Ijo ana sing gedhine. dinosaurus, Ijo ana sing gedhine. Tinggi ku dhuwur. Gedhe kok. ya gak ono Pak Mas, aku kewan sing gede ya gajah kan. Ya ana, ya kewan ya gedhe dhewe ora. Iwak hiu, Wahyu untumu. iwak hiu. Lah iwak hiu untumu, iwak hiu. Kewan apa sing gedhe kok? Lah kowe kewan apa sing paling gede? Ya kabeh kewan ya gedhe dhewe, mosok kowe gedhekno kewan. Iya ta ora kowe kewan sak donya mbok gedhekno kowe. Deleke gajah ning ndi? Yo ning kebun binatang. Ra iso. Ning ndi? Alah, deleke gajah ning ndi? Ning alas. Ah, ning alas akeh. Dawa ngerti, ning Sumatera do dipotoni. Ning Palu Donggala. Ah, ora ono. Yo dene ana gajah ngungsi. Ah, ra ngerti ya deleke gajah ning ndi kowe yo. Yo gak ora. Ra ngerti. Yo ning kebun binatang. Ning kebun binatang jeh akeh dipotoni. Iku berarti urung delik jana wong roh. Lah, Deleke gajah ning ndi? dan dia gajah ning Iki ning kene. Kira gajah ora iki? Enggak, nah berarti delik gajah iki. iya. Golek ono delik kuwi gajah. Anane gak ono yo delik yo. Gajah emang kuwakane ta. Delik barang tak deloki. Pesona. Kewan apa sing ora tau ngadeg? Yo kabeh kewan ngadeg. Ana sing gak tau blas. Apa? Gajah duduk. Bales. Jadi pijen nemu ae. Entuk aku pokoknya anggere mbok sebutno kewan apa tetep tak golekno bedhekane. Kewan apa sing gede suarane cilik? Gajah, Kleru. iya, salah. Dinosaurus. Oh gak. Mbokem. Ora. Kewan apa sing gede suarane cilik? Mbokem iku yo gedhe ndek ngisrak. Kewan apa sing gede suarane Yo cilik? ora ono nek kewan iku anggere gedhe yo suarane gedhe nek cilik yo suarane cilik. Ono. Apa? Gajah. Yo cilik ta? Gedhe ya. Lah suarane cilik kok. Gajah. Oh berarti kok gajah nek ngono. Lah nek aku gajah gak apa-apane gajah. Wong kok senenganmu ngejak bantah ae. Kewan apa? Ayo. Aku bosen enak. Lah mbok kewan apa? Garo. Garo. Takon. Lah iya, emang kondom takon piye kewan apa sing gedhe suarane cilik?